Kowe kok manggol agrek loro iso aja itu. Iso lah. Hah? Lah terus piye? Ora iso. Mbak nek anu wae. Traktor. Lah terus traktor engko ngulone. Hah? Dek pindah pura traktor ya. Nek jalan gede iso. Nah, ya maksudnya engko. Lorong iki ya. Iki sita enggak iki? Jane gembes, Bos. Gembes. Supire luwih, Bos. Ah, digawe-gawe iki Mas lak nang kamera ya kamu cul-cul nih. Buat Mas. Dua ini satu lorong dapat 15 biji bosku. Wes, ngarep nih. Kanan. Satu lorong dapat berapa? 9. 9. Pendekar mata satu dari Marga Bakti. Anak Gur siji, sorone enggak umum.